Sampeyan ndi to? Lah goleki gluk ngerep ora iki. Anu ning ngidul kono lho saenge. Ha gitu. Heeh. Dengaran men ya ini, Rek. Ya iya. Wis teko Tegalan iki. Kono sregep pokoke. Nyapo dule ogluk ya nggih opo. Paling nang kulon kono. Nah, itu mumpung men, Rek. Ya iki dalan kiri telonan. Ya. Sudah kuning. Ya. Ben baino kurang ya. Wes. Ya, Le. Ya. Ojo lali podo ae po. Sarapannya kok rawon yang mumpeng ya? Gule. Maya nono suran nang supling ambune kaya gres bakar ngono lho. Nang ndi? Gule inspirasi. Omah ya ana-ana. Nek gayan ngono. Jayan pirang-pirang. Pirang-pirang gaya apa ya? Ini sopo buku iki? Bener ganyong. Ganyong. Dari cilik-cilik ini. Ganyong yang ini gitu. Lah iki temu ireng ganyong. Kamu Dari baku lihat ganyong nih. tandure engko pakan anakmu. Dan jaluk jebrak-jebrak. Kilo lah itu kowe. Iya, ora dong nandur-nandur. Dan nama sih kan. Ya ngomong enek. Gayan apa? Matul wis matul ora. Gaya matur gaya kowe cilik. Lah nek iso matul kono gaya. Nah, ane lho, aku suwi sera nyambut gawe iki. Iya kono lho macul. Nek iso macul lho iki. Iso. Tawangamu. Saiki ya tak buka tak jumpa terus. Iki kok kono sik. Entar ini neh. Yo. Wong apa? Ya, goblok. Ya ini ranyan. Ya, ini ngarep macul ya. Iso macul kurang. Janjian ya. Nek ngono iki terakhir tukang macul iki. Jago iki mesti merek jelas. Macul bagus banget ya. Tekuk nyambut gawe Sawahmu kayak gitu ya? kidul iki lho. Angger sing ngombo dhe mentok kae alas toko ki nggon aku kabeh. Itu teko kono. Yo, Yes. kae nggon aku kabeh ya. Keren gue mah pirang-pirang kilo ya. Yo wis yang ngono. Tane to sawah tanduran kabeh kon maculi. Oh, dulu iki ya. Oh. Oh, gampang ini. Oh, para kalau mau dan garap itu kan. Macul lanjut. Tak budi sawah.
Bang. Albre iwa. Malah enak-enakan rang ngirim ana wong kali lho. Suwi meneh nyapo. Yo macul gunamu kengke. Sing mbok pacuri sing Dulu kalen kuwi lho. yo sawah wis dadi tanduran kabeh. Apane sing mbok pacuri iki? Kengke iki tak guluti gede-gede ana. Di tengah kan kowe iso mbok tanduri jati karo gedang. Salehu. Ini iki yo kancane sing nyonyor. Sawahku iki garek ngenteni panen, nyapo dadak mbok guluti tengahe. Kuwi di sawah ombo ora duwe kreatif ngono. Kowe nang mbok tanduri jagung karo wit jati karo pari, insyaallah. Terus maksudmu iki ben iki tanduri ngene iki ben piye? Panene iso dobel-dobel. Iku lara mati salah sitok lho iki. Tapi nak beneran yo iso mati kabeh. Wis ono gendang madang-madang sik ono, madang murung. Urung wong kaliren ora ndanti wae. Delok dhewe ning mburi kae. Bocah lomo. Sawah wis dadi tanduran kok siji pacung. Wong kaliren. Panganan. Wah, iki sawah ombo tegarane ombo panganane sego karo penyedap rasane kok enak niki jajane. Kadung kaliren tak pangane ae. Oh, gurih. Kadung luwe. Insyaallah. Wah, asin.